Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Saya mau yasinan dari Gus Novi, bos. Untuk Pak Pirno, bos. Ini mau OTW yasinan sama Sudik, sama Sudik Pak RT. Ya bos, ini mau yasinan ya. Habis setelah saat bos ini mau perjalanan ke pagi barang. Wis wong akeh kok iki yasinan iki guys. Mulai ditutup kayak wis e. Piye Dik? Yasinan le. Karena yasinan apa bedaan? Yo yasinan. Apa yasinan? Yasinan jerine. Jadi umumnya yasinan. Ya belas singgo jumlah kilo ya. Cocok. Ini keluar ke teko gone Gus Novi pasti sampai. Niki lho. Ya bos, iki yasinan bos. Nek sarungku blunggur piye. Balik pisan. Ya cekel ke, jajal. Balik sama. Balik piye? Balik. Gak apa-apa, penting iki apa toh? Ya kan? Yasinan kok. Untuk juga Kok. Ya, tapi sebenarnya ya teman-teman gak punya kopiah. Ganti aku sementara ganti kopiah bos. Pilih bukan mobil. Oh, wow badotan nih, bos, Pirno. Ih, saya roh, iya. Gak berkat. Iya, iya sokong gue berkat iki lho. Dia juga ya. Gak ngetok piye kaya wong yasinan bareng ora ketok lho. Sok. Lah. Kok jalu ndang mlebet sedaya niki, ndang. Aku ki AI ngguri ae kok. Monggo Yai Jombang. Jombang Mojokerto lho, Piti. Lho. Iki piye to Piti iki? Lho wi gak Jawa wi. Soale kene iki lho apa? Kopiah mundi. Dadi kopiah wae. Ya to Pak Eti. Inovasi. Wes, pun ora di kopiah kok. Kok iso sepurane iki mau salah piye? Penting sepuro. Sepuro penting aku beduk-beduk. Awet iki ning njaba ae ra. Ya iki jeblo wong ngaji Wah, akeh kosok kok gitu. Ini lho, beruduk ya. Iya. Mbak kakak nih. Turu. Ora roh lae kosok takok atau blok. Nowo. Iya, betul ora ribu. Banglo lagi ada. Lu daim. M. Piye? Daim lo. Pamblok lagi ada kepentingan. Ya. Pamblok pentingan ada kerapatan ning anu bos. Kerampatan. Lagi ada kerampatan. Rapat-rapat. Rapat lo. Karo omong titik e. Lho. Gak mlebu ning jaba iki. Enggak kok. Ya mlebu to ben wonten. Mbak Mufti saling merungkap. Oh iya. Mosok teko, Ti. Gendek lho kok nggo sepeda ning kono kuwi lho. Iya. Ya, apa Ya. Wes, dulu. Meneh to tiku iso aku kurang. Mosok wong bodho urung mlebu kabeh kok. Pisan gitu ya. Misan kok. Menawa geruduk ngono gak sedenggone ya ate sita-sita tuas. Kok. Bos. Oke gak kau iki. Ganti. Kok yasinan kok iki. Ya ora duwe penting ndang monge muni mantuk-mantuk melu kok. Penting dungane kok. Iki fotone anak Mangdono lho. Wong penting ki dungane le. Dunga Pak Pur. Besok. Son. Piye? Enggak mau. Syukur loh.
kita gosok. Singa. Kok ngono son ya apa rek. Iya, Bos. Sidik ini dia sidik. Bisa. Karo yang mlebune. Bisa. Santai awake dhewe iki. Santai. Bos rawame bos. Sing ngenteni Mbah Mudin ya. Mudine paling jero. Bisa. Tenan pura kuwi lho kok. Ngene to iki. Ngenteni sapa nek iki? Oh, Mudine to. Iya to, toblok. Toblok Mudine. Cil. Lah iki lho Mudine bos teko lho. Iki Mudin bos. Arif bos Mudine. Kawan ya. Iki cik utuk. Wah kan besar bos ya. Kami lihat. Iki wong nggonku wong templek. Wong templek padha ya. Presiden ya aku dikise. Oh disike gak opo. Lho kene kan sik anggota. Iya to cik. Orang aku. Wah sih. Iki wong Pakistan iki. Iya. Jamal sing kene anu wong sing kene Jati wong iki Jamal iki. Oh Jamal iki gak apa wis to. Din Jamaluddin iki. Sebenarnya kan gua belum ngaji ngono lho. Panglimane. Wong yasinan kok gue berkat iki lho. Iki selamatan ora. Oh. Right, tadi undang. Iya toh, iki Pak Tres. Yo, Jamaah Mbah Yai. iki lho. Anu. Mbah Yai. Awang itu maksudnya. Yo rame kok. Bahkan wong Iya tak wong nama. Bang Jayu bahkan tuh wong sepel. Wong nama ya. Sering ngumpul jadi ya. Yo, akeh. Betul tadi. Dimanapun ada pertemuan Mbah Jayu itu selalu menyupport makanya Lah cek gini iki. Saudara. harus dipanggil satu persatu ke rumah tuh udah rezeki dhewe begini. Betul. Alah. Apalagi Teko lagi sing teko. jadi mendoakan Nah, bebedang ning swarga. Kongkon teko dhewe. Ya Allah. Betul Pak Ti. Musik toh. Oh, ini musik dah idak ini juga. Kor ngiwae ngetok-ngetokno jajan loro kok. Piye Dan? Dan salaman sik Dan. Ya apa rek kok diam kon niku? Piye bisa dijak salaman kok. Ya wajib lho bos, ini tanda tangan kontrak ya kok. Nah, ya mlebu ta nomali gitu. Bisa apa lagi? Oh nganu. Sapa jenenge wong? Bojone sapa iki? Tukang lah. Kang apa? Tukang luluh lae kok. Masa aku tas wong stres kok. Wong stres wae ngene iki kan ikut bersama, Bos. Ya toh. Apa gitu sih ikut Iya, tapi bukan masyarakat gitu ya. ya toh, tapi kan pihak. Apa topi apa iki. Ada kopiah. Seperti itu ini. Ya atine niat ndang ndungakno. Yai. Atine Bos. Betul Padi. Kopiah. Iya, misalnya bu kopiah. Duwe tapi lali. Ora duwe kok. Ya menawa nek sinukul poro kopiah kok. Enak. Nomah enak abang. Lah iya. Kopiah iki. Aja abang gak oleh kopiah iki. Kopiahe sing ireng, Bos. Sik toh. Jadi gelar klosone sik. Ya, Ini Bos. Ini gelar kloso, Bos.
Sebelah roti. Wis ngono lur, vlog malam hari ini. Jangan lupa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.